Pas apa? Woi dan cingkoro bolo bolo upata. Iya nek, kowe karaku ngono mau. Yeah. Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Matur sembah nuwun, Bapak. Wah, jan. Monggo tak sawang yen watu kok meko kaya ngono. Tin duga mono iki recowo. Lho, le, bakong itu. Memang iya. Wah, panas maneh jajalan. Kula nyuwun ampun ten kok bakong mapan wonten ing taman menika. Dasaripun menapa? Atau bakong pan nyuwun ampun ten lho kok sedaya kemawon. Kula menika tresna kaliyan bakong. Lho. Malah kok Prabu mbok gawe wirang bakong. Aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebang riasmaning para Pandhawa. Wong ora ditutke Bagong selawase urip yen to pakartimu kaya ngono. Mangker yen. Kula niku teng omah. Ya, Mak. Bu. Wah. Ya nang ya, ora ngerti. Ya to, ora ngerti. Kula niku sing bantu aku sijil lho. Kula niku teng omah, kalih bojo kula, kalih anak kula. Ngopo? Ora ngapa-ngapa, ora ndek apa-apa kok. Al-Fatihah pujuk di seno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Diwang sumono mati nului kono sasmin taning sun jagat wasi saning budur paman paman boto jenar. Ayo ndadyake kagiyat pekeniro si paman Maniro Biji wonten ngajengan Maniro paman Patih Haryo Sengkuni. Kawula nuknun kira anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang bapa ing kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acara maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir. Wonten sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh kawula nuknun. Paman Haryo Sengkuni nggih. Katibaran anggen si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diage maturah marang panjenenganing maniro paman Patih Haryo Sengkuni. Nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada mrapting delan. Anak Prabu Duryudana menapi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sedaya mboten badhe anggujiwani para kawula sami sayek saengga katiyang karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para adi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka. Mboten badhe anggepok unca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk. Sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil. Kawula nuknun. Ndadosaken suka marwata suta raos ing manah. Mboten langkung bakaryan ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsane maniro. Sampun mboten kirang prayogi ngger anak Prabu namung dherenan sak sampunipun. Keparenggeng bapa ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang abdi ing kepatihan kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Kula tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggenjeng kandika lenggah paman Haryo Sengkuni. Kawula nuknun sampun mboten kirang mrayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan ngger anak Prabu Ngastina. Bapa menembah durna. Bapa ing suka lima. Sarawu jangan diko bobo perban katuran karaharjan rawu jangan diko bobo perban turning sukolimo bobo perban. Ah, sudah kau soalan sila bertobat soal kimbal sumerante hamela. Lalu meninggir.
tansah pinangingane kawidhatan ing sami kula sawanipun ing Bapak ing Soko Lima manggih widodo sowan kula ning sekolah. Namung bareng kula ing Bapak ngaturaken pudya pangastamanipun ing Bapak Konjuk Kersa Paduka anak Prabu ing Ngastina Ngger, anak Prabu Duryudana. Kula tampi amawahana kasantosaning lair batos kula. Bapak menembahan mboten langkung kasekec kula anggen sengandika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Bapak ing Soko Lima, Ngger. Bapak dene sira Dimas Karto Marmo. Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang. Haunutno, lutur yiji weci. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Karto Marmo. Nampa kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapa putu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ndatompo siadi atur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestu nipun Kakang Tampanono kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasandusan lan tatanen sanggihaning pura kadhang ingsun kang padha gandung sepo aja ngandya ning padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Karto Marmo menapa sampun paduka dawuhaken kula pun dados jejimat saha tansah estu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana Dimas Karto Marmo Akarya Bombong penggalipun Kakang Yayi. Koko Prabu dening sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu ing Pandhura. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu ing Pandhura. Jagat wasisaning Ubathara Wayang tur jagat. Iya Yayi. Akarya bombong raos ing manahipun ing kono kang Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Asung pasganipun Yayi sampun kula tampi. Namung kosa wangsulipun ingkang raka kepareng ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk kersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina. Koko Prabu, kula pundhinga jimat. Kula cancang bocah ing weni dumawaing wijang. Rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuan lan boten langkung kasekec cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi piswanipun ing raka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten projing Ngastina Yayi saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana dene kula wantun hamba yengi dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sembahan kula duwin paman plasa jenar ya bapa penemban durna ing Soko Lima dene dinten sak mangke dinten sanes dinten pasewakan iwadene kula nglempakaken para sepuh wonten madyaning Datuloyo mila saderengipun ingkang rayi ambabaraken menapa dados wigatos ing pasewakan mugi keparenga paduka para sepuh anglubirna sesamudra pangaksami dhateng ingkang rayi pun Duryudana oh Prabu jagat wasisaning Ubathara Wayastra jagat Yayi estunipun sampun ngantos kawiyos pangandika paduka ing kados mekaten menika jernyatanipun ingkang raka ing Mandura menika nggadahi kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula sata Kurawa mila menawi tumunten katimbalan wonten negari Ngastina sampun ngantos ing katimbalaning wanci rina radyaning wanci ratri ngraka boten badhe suwara tartentu ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina namung gandheng ing raka sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina mboten wonten ingkang tansah kula antu-antu kejawi amung wiyosing pangandika paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelanadat ingkang sampun semanten ugi ingkang bapa kepatihan nggir kepareng kula nedya ngangelaken jonggone ing aken karna mastuti dhateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak menapa dene madyaning pasewakan benten kalana dat ingkang sampun paduka nglempakaken para sepuh monggo latri ambah baruna dateng ingkang bapa ing kepatihan nggir semanten ugi ingkang bapa ing Soko Lima nggir ngantos kadi kula jangkah-jangkah supados singgalo prapta wonten negaring Ngastina madyaning Datuloyo mriki mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing bapa ing Soko Lima kejawi namung enggalo kula nampi sabda utama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak perkawis menapa menapa negari Ngastina kedatangan parang muka menapa badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina monggo kula diambah barana ingkang sejati ingkang bapa ing Soko Lima nedya ngangrungaken jonggo ningaken karna midhangetaken sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana
longlong rambyang nenggang Driyo Dirwang Candra kata wengan sumu ing dias katu rita limut kapyataning roji ram remindri sewakan menika kula kula boten badhe ngrembak babakan kalindranipun ingkang rayi utawi ingkang putra Duryudana. Kula boten badhe ngrembak babakan kawula miwah kula boten badhe ngrembak negari Ngastina menika babar pisan boten. Namung sedaya menika kula ndhem wonten salebeting manah dangu-dangu boten kiyat. Kula badhe ngrembak perkawis kula wangsa ing kemapan wonten salebeting kedhaton inggih menika pun kula warga kula ing kemagepokan gelemen pun Yai Ratu Banowati wonten wigatos menapa dening paduka paring dawuh mekaten Yai Prabu Gusti Prabu sampun wonten tigang candra menika Yai Ratu Banowati anggenipun lados kalian kula ketingalipun sampun boten kandhas tekaning batos. Monggo nyatanipun jagat menika sampun dados paseksen bilih Yai Ratu Banowati menika Prameswari negari Ngastina. Kula ingkang amengku garwa Yai Ratu Banowati kedahipun teladi dhateng ingkang garwa menika lair trusing batin nanging sampun wonten telung sasi menika anggenipun ngladosi kaliyan kula sajaipun sampun boten kandhas dumugi ning batos. Ngeladosaken menapa kemawon iki dados pekarmanipun Duryudana menika kula sawang boten wonten esem boten wonten raos bingah wontenipun namung raos sing boten sekeca menika kula kraos jenatanipun kula gesang kaliyan Yai Ratu Banowati menika kula sampun mataun-taun wilombetena memukal menawi lagak lagianipun benten menika ingkang rayi kraos kula nuwun sewu. Menapa wonten pamutahipun ingkang garwa Yai Ratu Banowati ingkang Yai Prabu boten saged minangkani tumuntun andadosaken kagol kogelan penggalipun babar pisan boten. Persasat tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika menawi dipun tanding dhateng kamukten kula, kula ikhlas kecalan kamukten ning aja nganti kula kelangan Banowati. Mekaten Yai, nggih menika jagat sampun dados paseksen. Ling sampun wonten tigang candra menika anggenipun ladi kaliyan kula. Kula matur wangsal wangsul boten lair batos. Setunggal minggu menika lalah sajaipun saya ora lair batin.
mlebung member ing atasipun kula menika ratu gawe wedang dhewe. Ing atasipun kula menika nalindra, kula menika nglakoni mapan nindra boten sareng kaliyan pun Banowati pendak-pendak kula jejeri. Tartentu malingos nilaraken dhateng ingkang rayi pun Duryudana. Bapak Prabu wonten dawuh. Menawi lam dangu-dangu kelampan kados mekaten kula mboten kiyat gesang wonten ing alam padang. Menawi Yai Ratu Banowati menika koncatan katresnan kalawan ingkang rayipun Duryudana. Kula sampun prasapa tinimbanganipun kula gesang mongko ora nyandhing kalawan Yai Ratu Banowati hawula kula entengaken pejah kula. Kula entengaken patinipun Duryudana. Menawi sak mangke Yai Ratu Banowati estu-estu badhe nilaraken dhateng ingkang rayipun Duryudana. Jagat pasisanipun para yayi, nuwun pamunten. Sampun lambur tebih penggalih paduka, kula menika ngertos watekanipun kadang kula Yai Ratu Banowati. Jernyatanipun ingkang Mbakyu menika winengku garwa ingkang raka ing Mandura. Inggih. Mila kula menika ngertos lagak-lagianipun Yai Ratu Banowati, piyambakipun menika mboten saged gesang menawi mboten sinanding paduka Yai Prabu Duryudana. Menika kabukten bilih sak mangke anggenipun bebrayan kaliyan Yai Ratu Banowati paduka menika sampun kaparingan momongan minangka dados talining katresnan. Mila perkawis menika kula kinten sampun ngantos dipun rembak wonten madyaning pasewakan. Jer wonten ing madyaning pasewakan menika kathah para nayaka punggawa menawi ngantos sami mireng lelampan menika mangke badhe mebangri dhateng asma paduka. Tan wurungo panjenenganipun amung badhe nandhang sasra wirang. Namung menawi kula petang dhewe kula menika mboten kiyat pendak-pendak kula lenggah. Madyaning salebeting kedhatun kula menika ngadhep kalian Yai Ratu Banowati. Ning sakniki kula ora tau iso ngadhep. Kula wonten ngajeng Banowati wonten wingking, kula tututi wonten wingking, Banowati pindah wonten ngajeng. Ngaten menika wongsal wangsul sajae wis kaya ora gelem adu arep karo Duryudana. Menika ora namung pangraos panjenengan. Sing jeneng priya menika nuwun sewu, ora kurang dalan, ora kurang cara. Mbok menawi Yai Prabu kirang rumaket tuwin pangandikanipun kirang wonten raos anjunjung dhateng derajatipun wanita. Upami pangandika paduka menika ngalembono dhateng derajatipun wanita ingkang nami wanita menika menawi dipun ngalembono tumuntun badhe tresna asih dhateng guru lakinipun. Ora Bu. Sampun boten kirang-kirang kangge kula budidaya namung semanteno ngantos dumugi kelenggan menika menapa ingkang kula awri wonten salebeting kedhatun Yai Ratu Banowati boten benten kalian adat ingkang sampun kelampah ya baipun tetep boten purun benajeng kalian ingkang rayipun Duryudana. Paman wonten dawuh Paman Haryo gadhah pamanggih menapa menapa ing kedah kula tindakaken. Adhe nyawa-nyawa jimat kula nggir kula nyuwun pangapunten menawi ingkang bapa ing kepatihan mboten saged munjuk atur jernyatanipun menika perkawis panjenengan upami kula badhe tumut-tumut lajeng wewenang kula wonten pundi kula menika namung abdi kula menika namung patih minangka dados lidhasi nambung pangandikaning nalindra maranata saking para kawula negari Ngastina. Menawi perkawis kula warga kula nyuwun pangapunten kula mboten saged nderek rembagan perkawis kula warga nggir mboten ateges kula waya dhateng Sabdatama Paduka menika babar pisan mboten namung kula menika ngrumaosi jejer kula sampun ngantos kula mlebet tebih wonten ing kula warga kedhaton negari Ngastina mangke mindhak kinten mboten prayogi kedadosanipun. Paman Haryo mekaten. Nggih. Oh dulu. Wonten dawuh nggih. Kula kedah kados pundi lan menapa ingkang kula tindakaken? Kula nuwun sewu nggih. Ingkang nami tiyang nambut silaning akrama lan sampun nglampahi bebrayan menika kula nuwun sewu. Ujaripun para sepuh sampun nyebataken bilih badhe pinanggih kaliyan kelampaning kenyandung nyrimpet tumrapipun tiyang mangun Bali Wisma. Bawutuna kasinggihan mekaten. Mboten wonten tiyang mangun Bali Wisma mawon bebrayan menika tansah rukun kemawon mboten wonten lelampan ingkang adamel sengkel penggalih menika mboten wonten.
tentu sedaya badhe pinanggih kalian lampahing ing sak mangkinipun pinaryo dados pacoban paduka anak Prabu Ngastina. Mila anggen paduka gadahi raos ing negarma Dewi Banowati menika benten kalian paduka tumrap kula. Samun ngantos dipun padosi kalepatanipun wonten pundi panjenengan gadahi lepat menapa Dewi Banowati kirang menapa menapa dene gadah panyuwun ingkang boten saged linampahan menika sampun ngantos dipun penggalih. Inggih. Menika panodi tumraping Gusti Ngemahanasa. Menawi samangke sampun lulus saking paduka nampi pacoban menika kala wau, kula kinten Dewi Banowati tumunten badhe caket malih kalian penggalih paduka, caket malih kan paduka anak Prabu Ngastina. Mekaten bobotuna inggih jar. Menika saran kula. Supados paduka anak Prabu kepareng sak mangke ngleremaken penggalih. Sampun ngantos lajeng bingung perkara dinengke bojo kok bingung. Kula menika dinengke bojo kula pirang-pirang taun ya ora tau bingung. Sampeyan. Nggih. Garwa sing endi? Sing keleke papat nika. Nika meneng mawon karo kula ya aku ora tau piye-piye. Wong nika ora iso omong kok. Sampeyan ya ora piye-piye. Ah, niku lho Dewate. Mula napa-napa niku aja nganti banget-banget dilebok teng ati ngoten lho. Ampun ngantos banget-banget dilebetke wonten mekane. Anak Prabu menika ngripun menggale menika kesangeten, kesangeten. Nuwun sewu. Nggih napa? Mboten napa? Napa niku? Mokal. Mboten napa mokal nek paduka anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung mergi salebeting kedaton menika namung wonten piyayi kalih. Lesmana Mandra Kumara sampun mapan wonten anu kasatyan Saroja Binangun, anak Prabu Duryudana menika lenggah wonten kedaton menika namung kalian ingkang garwa Dewi Banowati. Nggih. Mula nek siji nesu, sijine mesti bingung mergo ora duwe kanca. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek sing siji nesu, sing siji bingung, sing siji lagi ora kepenak atine, sing siji melu ora kepenak atine. Menika sampun sak rasa ngaten menika. Ning menika tumrap kula mboten sawijining pacoban. Oh. Nika pancen panjen jek kedah mekaten menika lampahan kedah sinandang. Oh ngaten nggih Kakang. Tur nggih. Mboten sadi penggalih banget-banget, ora sadi pikir banget-banget. Panjenengan menika menawi mikir ing garwa mangke tumpangsuh lho. Tumpangsuh nggih, mboten tumpang tindih, tumpangsuh. Tumpangsuh anggenipun ngasta bawat pemerintah negari Ngastina. Mergi nuwun sewu panjenengan menika nggadahi kewajiban mranata sagung para kawula. Gantosaken gesangipun para nayaka lan punggawa menawi ngantos panjenengan menika mangke kesangetanipun menggalih dhateng garwa Dewi Banowati. Ah, nuwun sewu. Menika mangke panjenengan badhe warsa idheping tekad anggenipun ngasta bawat pemerintah negari Ngastina. Iye, bawatuna matur sembah nuwun. Nanging manah kula mboten jenak. Digawe jenak. Mboten sekeca. Digawe sekeca. Sakmenika gesang menika menapa panjenengan menika kirang menapa to, Gen? Panjenengan menika sampun kagaduhan kanalendran derajat pangkat donya menika mboten wonten ingkang sami. Prabu Duryudana menika sugih bondo sugih bandu. Ngaten? Panjenengan mboten sekeca menika dipun pengalih menapa? Sing jeneng dinengke bojo niku. Nek wong lanang tresna karo bojo mesti ora penak. Nah, caranipun aja tresna-tresna banget. Tresna ya kena ning ora banget-banget. Mergi nek tresna banget menika nek nganti sing wedok menika terus nesu, sing lanang bingungi. Oh, wong lanang model apa? Ya malah ngandani sing ora-ora lho. Lho, Dik Mate nuwun sewu lho. Wong urip ing alam padang sing digawe seneng. Seneng menika mujudaken sawijining obat. Ingkang mujarab. Mbok sing apik sing omong. Sampeyan niku di dawuhi sowan mriki niku kon sing apik kok. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Ya omongane niku sing iso ditampa lho. Lho, omongan kaya ngene ora iso ditampa niku sing ora iso nampa niku tegese wong sing ora waras. Wong jeneng omong kula ya apik-apik kaya ngaten kok. Anak Prabu Duryudana menika kebangeten le tresna karo garwa. Lho panjenengan mboten purun tiru kan nalendrane dosanipun kok. Panjenengan mboten pengin tiru kan nalendrane dosanipun. Kok tiru karo nalendra-nalendra sanesipun. Nalendra menika nuwun sewu garwanipun ampun setunggal. Nalendra sanesipun kula garwanipun mboten setunggal. Sinuwun Darawati menika tiga lho. Rukmini, Setyabhuma, jebolan SMA. Jembawati.
ora apal kok. Lha ngaten lho. Lha nek cara kula ngaten. Kula mboten saged merawi kedah kados mekaten bawa duno. Dipun saged-sagedaken. Wong menika ampun nganti saklek ngoten lho. Sinuwun Darawati garwanipun 3. Panjenengan menika Nalendra ingkang nuwun sewu ketoke lanang ning ah. Nalendra kok bojone siji. Pun sewu. Sama nyemoni kula. Lho mboten, mboten. Kula niku arep kaya ngeten iki bojo kula ya ming siji, ming Irawati tok. Nggih, ning niki mboten kali sampean kok. Niki kali anak Prabu Duryudana. Ning kula rumangsa dirasani, kula rumangsa didumuk nek sampean rembug perkara bojo. Nggih sampun, sampun, mboten sah perkara bojo. Malik meneh to. Nek ngonten apike pripun? Apike bojo mancing siji. Lho. Malik kok gampang menah ning ari Malik kok angel. Malik iki rada-rana terus Malik ngoten. Ameng Malik kok kangelan. Anggere didesok rada minggir. Terus li Malik meleh engke teng tengah niku wis Malik dhewe. Mbok ampun kaya Kakang Durna kok omongane sak penake di sampeyan niku pendhita. Nggih, ngertos. Sing ngomong kula yoga sapa? Pendhita Sukalima tur pendhita Kondang manyar-manyar. Nggih. Kondang manyar-manyar. Tur dasare sampeyan niku gurune Kurawa lan Pandhawa. Oh. Dadi nek ngendikan sing apik aja waton nyele. Gah. Kula ngunek awake dhewe nek carane ngoten niku. Ampun wonten ampun waton omong. Nggih, nggih. Niki teng ngarepe para satriya-satriya, para nalendra-nalendra lenggah sinuwun mandura. Sedaya para raja nerpati teng Jawi nika kathah. Mula ampun sak kepenake dhewe. Ngaten. Nggih. Nggih pun. Nggih pun kenapa nggih? Gurabu wonten dalem. Dinten samangke. Hestunipun kula ngrawuhaken para sepuh menika namung badhe nyuwun senjata pitulung. Supados kula menika saged ngrangkani dhateng Punyai Ratu Banowati Hiwadene. Ngantos dumugi sak mangke kula mboten saged nyupekaken dhateng menapa ingkang dipun lampahi dening Yai Ratu Banowati. Yai. Pengendaripun Bapak Durna menika wonten leresipun sampun ngantos sanget-sanget anggenipun paduka manggali dhateng garwa. Kula kinten namung kagol kogelan penggalipun. Mangke menawi sampun lerem penggalipun ingkang garwa tartemtu caket malih raosipun kalian paduka Yai Prabu Ngastina. Sikro-sikro yang permono konco sikro ngerakin awang sesongko ong nalindrombak marwo sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadyo ong ong kudu kura reka kiri kiri onang guna magawi ogelar ong ong nalika sumanten dereng paripura sami Balajono kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadilengleng abdining Dyahayu Banowati mlajar-mlajar ing katebian mangono pangudhas maring yo tobat tobat Gusti kula nyang sinuwun kula nyang sawadiwa. Positif to iki. Suarane mau iki kaya ayu apik kok metune kok teng pletot. Nyuwun sewu kula wau mbeta radio. Ah, dapukane ora bener ta ning ngene iki. Gonopo? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan Diagung Pangaksami.
Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo. Nuwun sewu sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang sulem kula sumerepi menika kasunyatan. Nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawiri wonten ing taman sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian piyambakipun manjing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyayi kakung wonten ing patenggan sinuwun jagat diwatu. Prabu, Koko Prabu, wonten dawuh yai. Panjenengan midhangen piyambak aturipun mban menika. Iki cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati, Yai Ratu Banowati sampun wantun liya, piyambakipun sampun ngurung sawijining priya wonten ing madyaning patenggan. Ban. Wonten dawuh. Wilm Nisio. Inggih, nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk kambang. Oh, inggih, matur sembah nuwun. Wis. Tiwas nyantek-nyantek. Lah entuk apa-apa ngerti ora sah wadul aku mah. Bapak Prabu kados pundi? Wuluh. Lah menapa nggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mentolo kados mekaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe goro. Aturipun ban menika mboten badhe duro. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu bani-bani nisihaken katresnanipun Duryudana. Ho Prabu. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng ngarepan kula, kula geceke sirahe. Isak dawuh. Prabu Maha Prabu Duryudana alon ngandika dhaharing ingsun Werkudara ing kula ngertos kados menapa kagiat penggali paduka anak Prabu nanging perkawis menika sampun ngantos dipun damel sungkawa nggir. Kula aturi mut menika wonten madyaning pasewakan sampun ngantos ketawis dening para nayaka lan para kawula. Mekaten kawontenan tu nelampanipun negari Ngastina. Kakang Durna, pripun? Sampeyan mireng piyambak ta napa sing diaturke kalih mban wau? Lah, ra tenan ta. Jane kula mau ajeng matur kaya ngoten. Nang mergo kula niku njaga karo penggali anak Prabu Duryudana aja nganti sakit penggalipun krana atur kula. Ning jebul nyatanipun kados mekaten ta Depati. Niki wau pun kula tonton. Sekanti pramana jati netra batin. Kula weruh glibete wong lanang wonten ing taman Kadilengleng. Ning kula meneng mawon.
nek ming kaya ngoten wis iso wae. Anggere ning wong laporan kok sampean kaya wong ngerti, sampean kaya wong ngerti. Lho, sampean mboten pitados. Percaya, percaya ning ora sah dadak pamer kaya ngoten. Sampean le iso omong kaya ngoten iku mergo sampean entuk ngrungu emban le laporan kalih sinuwun Ngestina menika kala wau. Lah mboten, mboten. Wau niku kula pun weruh. Kula wau liwat taman kadilengleng. Oh. Wonten wong kerudung sarung teng nika nika. Ajeng kula lakke kula ora wani wong nyatane kula ora dewe menang tumrap ing taman kadilengleng. Oh. Ning kula ngerti, kula ngerti. Kula ngertos. Nadyan dikrukupi sarung ning wong niku pancen wujute lanang. Oh. Kok iso lanang? Ngerti kula, ngagem training. SMP negeri. Training e. Nggih. Kalih nggih sarung dhuwur sira niku dicantheli kacamata. Oh. Kacamata cepling siji. Oh. Nggih, nggih. Cetan nek wong lanang, niku kula ya ora wani aru-aru wong nyatane kula niku ya ming abdi. Kula menika ora duwe pangwastu menapa ing negara Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyarusiku karo wong lanang sing dodok enten taman kadilengleng niku. Oh. Dosa napa sing ngajeng kula sandhang? Oh, ngoten. Ambarang wonten negari Ngastina, anak Prabu Duryudana paring dawuh, penggalipun Bima merga Dewi Banawati sampun telung candra menika. Sikapipun mboyo sing nganggo basa sing apik. Iwas apik-apik iku ora dong. Wong niku undha usaha Dewati. Oh nggih. Sipatipun namun mboten tresna kaliyan anak Prabu Duryudana. Kula lajeng pikiran kula bali wonten ing pria bersarung menika kula. Apa iki sing dadi jalaran? Neng kula mboten wantun matur. Lah, bareng omban sowan menika kala wau, matur menawi Dewi Banawati nyingetaken piyai kakung wonten ing patenggan. Lah, ra tenan, Ndara Dasih. Waduh. Ndara Dasih niku napa? Angge ndarane asih. Riki niku akeh wong pinter sing kagungan daleme sastrane medeni apun sok sastra sing apik-apik. Kok mung ditandhingke sampeyan sing sastra patri. Ngelas cengelmu iki, Pak. Nggih ampun nesu kok ya. Niku, niku, nek cara kula sampeyan ngatur kemawon. Nek cara kula lho, Dewi Banawati sampun ngantos diparingi papan wonten negari Ngastina. Jejembri. Wis mirang-mirang ke anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika Nalendra lho, panjenengan menika Nalendra sinembah dening para kawula sak negari Ngastina. Malah sanjabaning rangkah kawula negari Ngastina menika sami nyembah kalian panjenengan. Lah kok men dikiwake karo wong wedo? Mangkel lakoni teng negara Ngastina apa ora edan? Nggih, nggih. Apa ora edan iku? Apa jenengane ora orek-orek marang pasuryaning Nata Ngastina? Nata Ngastina menika Nalendra Gong Binatara, sapa-sapa nyembah Sugih Bandha Sugih Bandhu. Sugih Bandha tegese? Tegese apa? Kula mboten ngerti tegese. Sugih Bandha niku Sugih Brana picih. Sugih Bandhu? Sampeyan ngerti napa Sugih Bandhu? Sugih Bandhu niku Sugih Bandhu niku sugih alat sing kanggo mbiyak rambut. Nika bandhu. Oh, dudu bandhu to? Dudu. Banjur sak penake dhewe ngaten mriku Dik Pati. Ger, samangke menawi cara kula Dewi Banawati dipun singkiraken saking negara Ngastina. Dewi Banawati dipun Dawi supados kondur wonten negari Mandaraka. Panjenengan tasih gagah, panjenengan tasih sentosa. Menawi panjenengan menika pengen garwa, widodari kemawon kula kinten saged kelampan, Ger. Sampeyan muni pripun? Sampeyan muni pripun? Sampeyan ngerti mboten? Banawati niku urip kula. Banawati niku urip Bima Duryudana. Oh sampeyan wani ngendika kaya ngoten? Sampeyan wani matur kaya ngoten dasar apa? Aku melu rombongan kene kok. Apokmu kapan? Kaya keminter kinter isa. Keminter pinter kok keminter kinter. Kaya keminter pinter isa ngrampungi perkara.
orang ngerti nek Dewi Banowati banget nggone ditresnani dening anak Prabu Duryudana kok iso matur Banowati kon nyingkirke nek ora wong aduh sepatune anyar. Kervil. Ning Kervil kok pamer. Nek cara ngen kula niku wis ora dinggo arek ge sampean. Niki tokone anyar e. Pajake ora. Lagi toko diresmekke biak kula langsung tuku. Oh. Kok menggoke nengen kabeh. Pun mboten saged gagah sepatu to? Nggih. Ning mbok kaos kaki e ganti. Lho niki model e. Sandiwara kemiri niki model. Gaul. Oh. Pripun sampeyan ajeng ngewangsulan napa? Anak Prabu Duryudana nesduka kados mekaten menika ajeng wangsulan napa? Wong kok omongane ngawur. Senengane sapenake dhewe. Taplak kok nggo surjan. Niku nek nggen kula taplak meja. Kok nggo surjan. Sampeyan sok menang mboten? Sampeyan iso meneng mboten? Ora usah melu-melu rembugan. Jenengesan. Kula mboten, Kak. Kakang Prambanan. Saisane nglakoni. Kula niki lagi sedih, kula niki lagi ora penak atine sampeyan omong. Gojek terus karo Begawan Durna. Wong gerangan ora ngerti tuwa. Ora tenggone le tuwa. Mubung-mubung napa? Anu mernahke kursi kok nggih. Sampeyan saniki mangetake para soto Kurawa. Kartomarmu wonten timbalan. Kurawa kon nyekel maling sing wani mapan kadileng-leng paman Mang Budha dinten iki. Ngestaken dawuh nggih. Ayo Kakang, monggo cek pati kula jenengan. Thank you.
Irem, Irem, Bang, kembang popang terate Lengkung tumalong rumambat wetyan wesemukan mawar raras batu batu mat pono kawan Bagong, pono kawan Bagong wonten dawa batu batu mat aku ki gumun lho karo kowe gumun. Sapa to ora wong setuwe mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip iki kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe iki lewati apa-apa sarwa pinter gawe wedang yo enak banget. Lah tobat, tobat. Ora nyono mulut kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka, jebul tinemune kowe abdi sing pinter-pinter banget. Mongko kowe resik yo sarwa resik. Kowe ngepel yo katon jlambrahe katon resik. Kowe ngombahi yo pinter. Tobat, tobat. Yo mung lekmu mepe iki aja pindah-pindah nggon. Clonoku ilang. Sing pundi e? Tobat, tobat. Sing kuning. Karo sing janggon. Kula sak soalnya kulo jajal kok pas ngerang ajar nak ya abdi ning senengane Bagong wonten dawa ngene kowe tak kandhani nggih pripun kowe rasa bali ning ngamarta terus kowe dadi abdiku ada wae ning kono batur ning kene batur lah terus karepmu piye ya ora mundak pangkate apa ta? Metenggung? Tumenggung, tumenggung apa-apa? Ora meng abdi, ana meng abdi wae kula teng kula niku karang nek anu ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembadra lan Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku sok ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Batu-batu pat iso resik. Nggih. Lek mung gosok ya. Gon-gonan. Nggih. Manyan gendriku niku kudu tak klepi. Ndak ngetel. Iya, iya. Seneng aku. Nggih, nggih. Matur yo kowe piye saiki kowe njaluk apa? Apa mau kowe rasa bali nang negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Pramis mari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke Sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Jane kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiyahke wae ngopo to digucir ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun nganter niki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo orae gumantung le nyawang. Iya, iya Bapak. Kok kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marahi mangkel. Wong bagus sing marahi gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Urip iki butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Panowati Bapak. Pengen nyanding selawase urip. Nah niku.
kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawah itu tau ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung ponakawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blakono kira-kira piro? Piye? Piye kok piro? Kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe blakon aku malah kepenak aku lungo nggih. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku tulis cetha ngene nampa gunemamu Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki pramis mari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa wing arep omong kok bingung. Ngono apa ke jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku. Kok sikat to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng Pramesh lari kok pit-pitan. Mboten ana plesetke kok. Tak plesetke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Tetek-tetek ya. Rasah malang kere. Ngopo kok irunge ndas ndus? Upama ngene ya panjenengan. Diselingi riyen nggih, Prataruna angu jiwa. Nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundenmu mau sore. Kowe arep melu-melu rajegos. Karo laras ora iso kok arep Prataruna. Aku pengen banget iso ana. Piye nek aku kowe minggat to kowe? Ketutupan raimu marai kendel aku. Ngapunten, Bos. Rumah saku seko pelok bem tekan pelok barang kok cek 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 ngono luar biasa tenang aku mbak sapa woi dan cingkoro bolo bolo upata iya nek kowe karaku ngono mau iya ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Apa bet? Aku ora weruh. Ah, lah wis gagal. Ini ya, nun ngangge ndi Dewi Banowati? Iya. Kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kayu teter. Tetek apa teter? Nyenges dhewe malah. Kowe engko sikek, kowe sabar ya. Kowe limbuanku soalnya kowe ora patek lucu. Oh nggih.
apa ya kejaba kula ajeng neter ketrimaning ngurip kula. Iya, mergi kula ngimpi. Batu-batu, kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra Kasih Sukra. Kanting Sukra. Sukra Kasih. Ora ngerti basa kok. Tak kira nek Sastra Kasih. Sukra Kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi telung perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep rembug impen dirembug sing werdine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Mimpi kok manut? Oh iya, Ndik. Jam 09.00 tekan jam 12.00 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mungkin ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12.00. Sabar niku dunia dalam berita. Rolas tekan sak banjure gandayane. Gandayane gandayane. Titiyane gandayane. Titiyane bener dit gandayane. Kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2.00. Niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2.00 niku jarene mati suri. Se niki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun Bapak. Wah, jan. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi Ngestina. Menika Abah Kirun kali Abah Sukron. Sudah arep pintas ning mingguan, kon sabar sik ya. Nggih. Ah. Apa mau mangan Bapak? Impi. Puspa tajem. Itulah. Ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kali anu. Anu sapa? Anu. Alah. Mula kula mriki niku jane mung kepengin nyocoke katrok. Lho. Nyocoke katrok piye? Teng impi niku warnane jambon. Nah, terus kula nganger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan gambare Hello Kitty. Atau tobat-tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Dikelok. Atau tobat-tobat. Lah terus piye? Nah iki kula ajeng mbak upama lho, upama teng dan ngimpi ini hujan yang ngumbahi wong loro. Betul pak, wong loro siapa? Sampai yang kali kula. Kula saya nguceke sampai duliti sabun. Kula nguceke duliti sabun, terus kula cemploknya teng dan bilasan pertama, ember pertama, belum nonton. Terus kula uceke mele. Iya. Terus sampai yang nganu ngesok ember kedua, kula sepuluh nganti sak lemepe bareng kali kula. Betobat, sobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampean siram. Betobat, sobat. Nang nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyapa ora gelem. Hus. Kula grujuk ini kaos pokoke mesra. Lah teges bar ngimpi niku kula ora iso
lali karo sampeyan. Batobet, obat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat kliwon kae dinane apa? Mes, udu. Padha-padha le kliwon. Seloso kliwon. Iya, anggoro kase. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Lah kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat, tobat. Imanku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Sisi loro. Siji. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasan. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur, kowe karo aku ki nyawang. Sesawangan sing endah-endah Bagong. Walah. Asli, iya. Nang kono kowe mudune ya bareng. Lah kok mulia ora ning negara Ngastina. Terus ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa nek omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu ora ya mengko ngono kae to. Pendopo. Iya. Ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ya bae pokoke. Iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem najan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semoyo njaluk apa-apa kok mesti semoyo ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane ten detel kae pelok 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 ora iso wis dhewe-dhewe pokoke wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono Bagong. Ah terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe wong nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Ah seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mung le tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadake siji. Nah, coba. Ning aku tak nanting karo kowe. Nek upama lho, upama nggon impen kuwi dadi dadekke tenan piye? Maksude? Ya kene tak kumbane kok sik, kok sik. Anjur arep dikumbahi ora. Tak copot ke sisan. Ngawur. Maksude? Maksude piye? Iki Banowati di luar konsep ra masalah. Tegese kowe urip karo aku ya nggo nimpen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nan. Tenang. Masuk. Jan-jane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dinggo? Asli, iya tenang. Wis ge dodol limbuhan. Ayo dadi limbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki? Ya Dik ya. Tak tumpak to jujur. Konjur, yo Dik yo piye? Lho ora wis resmi kok. Wong seneng ka tresnani keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresno wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung nyambung menjadi ngono. Atau pas sobat mikir kalau sabun omong-omong kok nyeneng kayak angel golek wong ngene iki. Engko ning ora karo guyu lho engko mangko. Ucal-ucal. Atau pas sobat. Ngengke. Ya ibu teriak kaya ngene
Ora. Urung-urung wis nyasar ta. Ini Ger. Iya. Wis men do seneng-seneng arep janjane nek nganti konangan Ndara Duryudana mbuh kedadeane so banjir getih. Iya. Batobat, Pak. Kok sajake rada ragu-ragu, Bagong. Ah, piye? Tak pikir-pikir niki nganu e. Menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek Sinuwun Prabu Duryudana prisa. Monggo sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampiak-dampiak lek ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane, heeh tenane. Tobat-tobat tenan. Nek aku lara, aku lara. Nek aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya mati sebaya mati. Nek pancen wis niat ngono tenan. Wes ben tak tekati. Batobat-obat, aku saiki tak takon uga. Terus bojomu nang omah piye? Duleke. Wis semen ngopo? Batobat-obat, tak uleke nang omahe ben. Surapati opo nak? Anak-anakmu titipke panti asuhan. Domongke nek bapane mbone mati, ngono wis beres. Batobat-obat. Terus tenan kowe. Ha, ning ya aja ngono kowe ora terus ora basa garwa iki karo Kyai Kakung basa. Batobat-obat penjaluke kok aneh-aneh. Ha ya men mantep wae ya. Nuni nggih kok tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamon diajeng. Arang sok sasar susur e. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane nggih diajeng. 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 Banowati, kula wonten paring adawuh Kamas. Ah! Teng cermut nang ngendas. Nggih. Tempat tidur ditebahi. Nggih, ngestaken dawuh. Ning panjenenganku ya siram. Anmu gak tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Mongko spraine iki ya putih panjenengan kok terus munggah. Mengko njur ngetel. Engko tak kumbahane diajeng. Estu? Heeh. Wes nonton mawon. Engko nek kira-kira aku rawa tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep dilara, digawe lara, kowe kudu lara. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Ewadene inggih. Nek ana pancen sing arep misahke katresnane awake dhewe, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Panjenengan wanton wani. Piye? Tekate yo. Kowe lungguh mburiku kene. Inggih. Yai Ratu Banowati. Kowe ngarep ding. Dene ora positif. Aku nang mburi mana? Aku suka mburi suka ngarepe penak suka mburi. Seneng arep. Omongane kok njur digathuk-gathuke. Ngene kaya merdeka rasane. Wah, mambu cengelewe wis ora karu-karuan pikir aku. Aku bae kok, Pak. Wonten ingkang dodok-dodok. Ah, gandang blegutuk swara gembal semerante. Dipate? Pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang. Tulisane BG. Engko gek Bagong Darmana. Mboten nggih, Pak. Nika wong apik. Apik apa? Oh, ketoke nek dene ngemadu apik-apik. Niki sinten jenenge, Pak? Mboten ngerti. Aku sandal jepit wangune wong kere niki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale mung jepit kaya ngeten iki. Turu dus seleo. Napa? Seleo. Semalo seleo seleo. Cetha niki mung murahan niki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empok niki sandale. Nggih. Dibuang nggih, Pak, dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu, Ger, dipun dodhok maneh, Ger. Ya Ratu Banowati.
Yai Ratu Banopati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banopati. Kok tak mulih ya? Patobat. Ora sah wedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan sedo kula ya kudu mati pun ngaten man. Sebaya mukti sebaya mati. Ora ngapa-ngapa ya mati. Njok ngapa iki hasilnya? Sama juga bohong. Ya mengko mengko. Wah, wis iki. Mengko nek wis rampung perkarane. Ya Ratu Banopati. Bukaan lawange. Ya Ratu Banopati dipun buka korinipun. Nuwun sewu Kakang Prabu, sekedap sekedap Kakang Prabu sekedap. Winares Winareswara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Dyah Banun Cinawi Yai Ratu wonten dawuh ora Bu wonten satu di kembang ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Datuloyo ngendikaaken utawi muji atur sanipun Yai Prabu Duridana menawi mban kala wau sumurup glibetipun piyai kagung mapan wonten ing patengganipun Yai Ratu Banowati atobat sampun namnipun sinten ngaya wara sapenake dhewe kula menika mboten nate nyekitaken piyai kagung wonten lan lebet ing patenggon jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyekitaken sinten-sinten lho sewu kok jenengan yasa patung kados mekaten menika ono nani piyai putri kok tuku patunge wong mledeng mriko pancuran pancuran nggih namung kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pesabaning para sato mino kok rabu oh iya sampun sampun mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun lajeng mantur ngaten dumugi wonten ing kolam waduh sepatus dados asri taman negari yang kadi leng-leng oh iya sampun, iya sampun iya sampun, ayo ngatur iya sampun ayo ngatur mereka sanes dia sanes ngata si recok sarungan panci mereka saking mereka Prabu saking mereka oh iya sampun suara apa tuh ngaku-ngaku mula-mula ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten, Bu. Nuwun mapunten sejatosipun. Nggih, sampun caket-caket lho mboten sekecok kaliyan Prabu Duridana. Dados menika pepasren ninggal taman tadi leng. Kasingan ngaten. Mari, mari, mari. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngakmuk ngakmuk monggo tak sawang yen watu kok meko kaya ngono kula pati duga mono iki recowo lho bleh bakong iku menungso ra tatanan Yai Ratu sangat-sangat angin paduka ngias dateng ing Kraka ing Mandura teko panjenengan Mentala matur citra lan ing Kraka ing Mandura nyuwun mapunten kok Prabu nyuwun mapunten bakong anggem apa kowe? Kok mlebing ning kono apa?
Anu ya wedi. Takut. Wedi karo sapa? Kalih sampean. Ngopo kowe wedi? Mergani kula teng mriki. Ya ratu. Wonten maring adawu. Sampeyan kula nyuwun pirsa. Inggih. Biyai kakung ing kemapan wonten kelenging taman mriku sinten? Inggih. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten Bagong. Lho. Lho. Memang iya. Wah, panas wae jajalan. Kula nyuwun mapunten kok Bagong mapan wonten ing taman mriku. Dasaripun menapa? Atobat, nyuwun mapunten lho kusuma kemawon. Kula menika tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku karwa tiring Bagong. Dasaripun menika piyantun nyengaken kula sampe caget remen manah kula. Lho nyuwun mapunten jenengan niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Nek jeneng wis ora tresna areng apa meneh? Yang kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ono sing wis nampani. Jil. Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma. Angling Darma. Nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Ya mampunten, kula rembugan kalih kula. Kula nyuwun pangapunten, kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa bareng lho. Nak aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Namo mulai benjan mangke Kakang Mas kene menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalan ning pati. Sedika wis akan dawuh, lenggah wingking. Inggih. Santai, iki. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngombahke kato. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora entuk sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkul muamu. Kowe iki bendaramu, nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana ndine? Kejapa mung kudu didhaupke. Ning kowe kudune melek. Melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Yayi Ratu Banowati garwane Yayi Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Yayi Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arepa dinae duit pirang-pirang arep dinae derajat pangkat bebasan nganggo emas nganggo apa nyamping mas ginepeng. Ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna, pripun? Aja napa sampean. Lho, mboten lho niki kenyataan. Kenyataan. Dadi mboten sampripun pripun. Pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana sakniki panjenengan tak dadekake seksi. Seksi apa? Ijab kula. Lho. Wedan soalnya kula dereng gadah seksi. Dan Semar Semoro gelem tak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banowati. Mergo kula nek mukti gareng Petruk Semar iku ora seneng. Mula kula golek seksi sampean mawon. Edan kowe. Mboten edan iki kenyataan. Ayo kowe bali. Kowe bali. Bali teng mudi. Nang omahmu. Kula ora gelem bali aja kelakon tutur. Gelandang nenggolo kowe. Wae. Kang Mas, ngatos antos Kang Mas. Santai, santai. Rasa kuatir, rasa wedi kowe, Dik. Tenang pokoke nek musuh aku ki ditantang wae ora tau wedi kok. Aku ketoke pancen wong kalan. Ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian, nuwun sewu, Bagong iki menungsa ya, Mas. Aku ki menungsa. Arep aku wong ora duwe, arep aku wong kere. Nek sampean lek ngucap sak penake dhewe kaya ngono iki nun sewu. Kowe karo aku ki padha-padha menungsa. Sing bedake men derajat karo pangkat. Kowe wong sugih, aku wong melarat. Tapi di mata Tuhan kita sama.
tobat, tobat. Latering atas atas, latering atas atas. Santai kowe, Pak. Ben, ora apa mati, sing penting wis ngambung. Ulaitan, mboten edan. Pengen. Pengen ta kowe cungar-cungir, prek. Ora bakal pengen. Nah, asline ya, ngene ta kowe? Ngene. Jengkolmu melocot kuwi. Bola dewe kuwi wis menep. Menep kok ana ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep. Teng piye? Ayo piye? Saya ngejawab apa? Bakong ora gelem bali sing ngono kuwi trocok lan ngontocok kroyok Kurawa golek papan sing jembar Prabu Baladewa. Bapak Durno, wonten sapa, Gen? Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mengaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih, nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Nggih, kula caosi prisa ing mapan wonten telenging Kadilengleng taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe ngebang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati? Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhani mesti kaget. Eh, mangkih. Wong kok senenge kok disiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung Dek Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula ngrekoso. Kula caosi pisan. Nggih pripun, Gen? Ing mapan wonten ning taman Kadilengleng menika jebol Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotak. Wa. Ngaten nggon tangan kula. Headset-e dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa to? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ra. Sinten, Gen? Bagong. Aja muntap kaya tetap. Menak dadlae iki panas mari jan. Dados Bagong manjing dados Duratmaka. Nggih. Dik Pate. Pripun? Kurama ketape. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile, tatur kanak Prabu Duratana mati. Tugel kulune Bagong. Oh nggih. Kumawani. Semanggean. Kewanen. Amin dasate kere kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Moko Dewi Banowati kuwi mesti kaneng para putri lah kok dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Penang ketapi ampun kan kesuwen. Oh, nggih, ngestak nyuwun pamit. Mama ngaji karo rasa dal pamit babarang. Oh, nggih, ngestaken dal. Lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya omong ora ngono magawe gelar wong pinter ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Ora tok kandhane aku mundur terus iki, Mas. Iya.
Marmo. Dasar Purnyoto. Arep ngopo mrene? Lho kowe sik kowe ora basa karo aku. Aku ki Pangeran Pati. Kowe ming Batur. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Entuk ketemu pirang perkara? Pirang-pirang. Entuk pirang-pirang aku. Separuh tak singgahke, separuh tak dol. Perkarane kuwi pirang-pirang. Aku ki wong kere perkara ku pirang-pirang. Utang duwe. Masalah rutangga duwe. Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara ki dasarmu apa, pawadanmu apa? Ngene kita omongi karo Marmo. Iya. Dewi Banowati, Prameswari Negara Ngastina. Iya. Kuwi tresno karo aku. Lho. Tresno karo kowe. Asli yakin. Lah aku arep diangkat dadi ratu. Lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kuwi nglimpangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku aja mung tak pancal. Wong edan ra tatanan. Pancen wong edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Acah cerdas e. Nyepeleke ora. Ora nyepeleke. Kowe bali ora? Ora. Ora gelem bali. Oh, bila omongi wis ora kok. Dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali ya ora bali. Aku tegel karo kowe. Mosok? Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih sidela. Kowe gelem bali apa ora? Lho. Walik kowe sing kudu. Ndek kowe sik sing ngomong. Ya, kowe gelem bali apa ora? Aku sesuk ora gelem saiki ora gelem. Ora gelem kendharat siramu. Ayo. Jajal nang ngene, Karta Marmara Bagong menang sapa? Aja nglumutke aku yen kowe tekan ning pati. Ayo nek pancen iso pancen ana Bagong. Kemewat kaya gemjimat kaya wani dilat wis abang. Antem sirahmu pisan gletak. Eh Tang Yo. Yen panjenengan kuwi endi daya Tang Yo? Tang Yo, kuwi pono kawaning Semar kok. Ming sak jotosan tekaning pati, ora serep nyawamu. Wah, semoga semute kene. Lha edan lho. Kene wedi. Tampusi kaya ngono kuwi mlayu Karta Marmara. Ayo. Ngejak pirang dina arah aku iso mateni aku bumi langit tangkep Karta Marmara. Ah!
abang ah. Pun man boten ajeng perang lho. Kok ora perang apa? Wong mungsuh Bagong kok mundur. Sampeyan boten ngerti tandange Bagong. Jiji. Gilani. Lah priye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rai kok dijilati. Aja damang-amange kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak amang-amangke. Swata mau boten mawon man. Lah tenan ta. Durma gadhi boten mawon. Citraksi boten mawon. Titi bangane di dilati raine. Lulu wong boten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku yang gumun, aku mesti mikir Bagong mesti lagi gelut awur-awuran nih. Yes, piye nek carane nih tirsa sana, Priyun. Maju ora le. Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki perang ya, Nyok. Ora bal-balan. Bo. Mungsuhe sapa man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi sapa, Pak? Bagong. Nun. Bagong. Nun. Bagong. Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Eleng-elenge ra jamak-jamak. Kartomarmo gelut karo Bagong jarine Kartomarmo ngantemi Bagong ora apa-apa. Limbales Kartomarmo ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, cici. Mulai wae. Iya ta ya. Aku ki mengi ngomong malah omong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun ki, Pak? Sampeyan kepasrah nyekel Bagong napa mboten tumandang karya nek cara kula ngisini-sini. Oh, manungsa maning jajaran sekertan bawane iblis anak. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman. Kula ajeng gawa Kiai Cundha Manik. Mun monggo arep gawa napa-napa sak karep sampeyan. Bagong, kowe ora gelem bali saka taman kang dilempar negara Ngastina. Oh, apa kira-kira kowe kuat nadai Cundha Manik, Bagong? Leleng gowo drei kak bengkel lo ya saiki jagae kok drei obeng kembang kok diatung-atungke kowe nek kira-kira mungsu aku nek gelem kewirangan ya maju adur nek ora gelem kewirangan tak pringgake becek kowe mundur nek arep kewirangan wo aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo pemandangan iki ya. Nanti terus kapan? Kok aja tidak asing. Cik Pate. Pripun?
ampun mriki lho. Lah enten apa? Ampun mriki, Dik Pate. Ampun mriki. Oh, kurang ajar. Kok raine pucet? Kewirangan. Kewirangan pripun? Lho mbeta conto manik. Nggih. Bayangan kula Bagong mesti mati, ora bakal iso nadahi Cundo Manik. Nggih. Bareng kula tekan rika. Pripun mbok diceritani? Kok Bagong niku malih jaran? Lho. Bagong. Nggih. Mengko mleding. Lho. Kaya tawani lho. Saking senenge sampeyan. Kula weruh kahanane jaran niku kaya bali jaman nom biyen. Hmm. Bentuk ya serak kaya ngene iki. Nggih. Wis isin kula njek pancen, isin kula tak bali teng Somakila mawon. Pundi? Soko 5. Kok soko 5 Somakila piye? Soko 5. Nggih kula tak wantul teng soko 5 mawon. Mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula sengangaken dhateng anak Prabu Baladewa. Eh, Bagong. Ora kena diperingake becik, ora gelem bali marang bali wis mawon jetakon dosaku mentolo karo glandang mengkulo bocahku. Jagadewa Bathara. Ya jagat pangestu ngkara. Telih Mandra Jayadewa. Nantang karo Prabu Baladewa ora gawe kewirangan. Tobat, tobat, kok Prabu sampun ngantos. Akan datang pun Bagong lantri sabar Bagong sama nanti pun percayai. Uye jagat Dewa Bathara wong ilaheng Yai Wanawati, Yai Wanawati wonten mari ngadawuh ngopo kowe nangis ning ngarepipun Gagang? Inggih badhe munjatur. Apa sebabe kowe arep munjatur ning ngarepipun Gagang? Pun Kakang, pun Kakang. Adhi muncul atur, mun sampun dipun percayi Bagong. Kosek to, Cahyu. Sawangen pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kas to. Cirine wis jelas lho. Lho, patok, patok, Pak. Napa mriko Bagong? Ah jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh dadi apa-apa iso waton ana ragate? Santai wae. Lah kesanipun ngados mending kok wujud Baladewa. Arta anggonan dingi karo Prabu Baladewa men isen mungsu Bagong. Minggir. Ngaso kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, inggih. Ceramas inggih. Men wangi rambuté. Supaya wangi. Inggih, ngesaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banawati, kula wonten dawuh goleke gaman. Oh, inggih. Anggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih, ngesaken dawuh. Menika. Iki ra hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Liyane-liyane. Inggih. Iki apa Banawati? Mohon perhatian, mohon perhatian.
pengumuman besok minggu kerja bakti. Patopan mereka pecel. Oh tak kira corong ya. Ya sorry ya gak ngerti ya. Mereka gimana? Prabu Baladewa dewa iki Noto Mandura Raden Kokrasana. Menurut apa itu? Inggih. Ayo tandang ono lekarean. Suara nih jajaran nanti beres nanti iki soi, aku ngedep kocok ini. Tepung gue, narin roman dulu Prabu Baladewa lo, edan, edan ini, orang edan ini tenan Baladewa tenan. Lelah iki suara nih kok, iki apa kau lagi? Oh, lo kok tadi Baladewa lo, oke sewan sandangan wayang ngumpung. Orang edan, iki kau kembali karo aku, tak kembali gue. Mati deneng nenggolo. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman main corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh, mati bareng e. Rata tangan manusia yang jajalan. Wah iblis, yang atasi Noto Mandura Prabu Baladewa dikembali karo Bagong, yang atasi aku piyayi yang dikembali karo kere. Yo, apa mbak anggap aku kalah tekan semini? Oya kandake juragan mumbo dadine Bagong. Dwinares Swara Kresna kalangkung tresnanira marang dabanon marang dabanon sinawi sampun damel tentrem taman kadileng-leng. Ya, Banawati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Mara kage sawangen kringeting pun Kangkeng. Ingkang dileweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Alu apa? Kepala dineres, kepala-kepala. Klopo dineres? Heeh, klopo dineres. Ayo aku dipeteki mana wali batu-batu kan konjur ngadi-adi tau ya yora jeneng ngadi-adi yora wujud yang ini lo gak sama ngatas wujud ngatas mengatas menikah lo gak wujud yang ingin saknya tanipun kemawon. Oh iya aku ganti iya
ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek mijet iki ora oke-oke. Wong sikile ya cendhek, gegere ya kandel. Rasane nggo tangan nganggo linggis. Men modar, ha. Ukaramu iki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa, gane kowe tetep tresna karo aku, Banowati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap. Mekaten, ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dherekaken, heeh, Banowati. Sayang mekaten. Yayaji. Wonten timbalane ngadawu, Kresna. Iye kuwi wonten dawuh Werkudara. Boleh kanggo piye Janaka wonten dawuh kok Prabu. Sawanipun kakek ana negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora kepenak ati. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Dayi kula nuwun pamunten. Nalika semanten ing Ngroko sawan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos Dodok saleh perkawis tumuntun kula dipun ajab rembagan babakan perkawis. Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rayi Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sarang wonten aturipun ban saking Taman Kadilengleng. Ingkang munjuk atur bilih Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumuntun kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos ing manahipun ing Roko ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih pono kawanipun Paduka Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu. Paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih pono kawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Pono kawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu? Lajeng wis yai. Pono kawan negari Ngamarta pono kawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten teleng ing taman Kadilengleng menika mboten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Ndika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajab tak ajak aku ning Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nrajang perbatang. Nerak marang hukum ing Praja Ngastina wani mlebu jroning taman Kadilengleng mongko tanpa panilaya Yai Prabu Duryudana. Bagong lak cekel nek ngerti ya wah lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirangipun Kakang. Dikroyok Kurawa-Kurawa bubar mawut. Barang sing maju Begawan Durna, Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumen ing atase Bagong kok malih wujuding bolot dewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben wis ben patene karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong sing wis ngucemake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten ing badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara yang aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake ya to Bagong yen nyamah asmane Kyai Prabu Duryudana. Yang manggelung mintonaken mintonaken dewi kamaniro kanggo mitir kanggo mitir aneng asto aneng asto Arjuna wonten maring adhep
kok ora maido, kaya ngapa rasamu? Dene Kanjeng Koko Prabu Baladewa paring dawuh, ana maling ingkang ngangge bang lawan Yai Ratu Banowati, mongko maling mau Durjana mau Bagong. Bagong kuwi abdimu. Kaya ngapa rasamu yen to kowe krungu sarta mireng ngendikane Koko Prabu Baladewa? Klepat tanpa pamitan kelawan wong tuwa. Nonjong botol akumu demujuk ana ing taman kadilengleng. Niatmu piye? Kulo sampun isin gadhah abdi naminipun Bagong. Niat kulo Bagong namung badhe kulo pejahi. Lho kose, kose, nek tok pateni apa mung rampung tekan semono perkarane? Nyatanipun sampun damel ingsem. Para Pandhawa ing atasipun Pandhawa menika gadhah abdi. Teko pakartinipun kados mekaten Koko Prabu. Lah iya, lah iya. Ning kudune kowe apal karo pambeganing Panakawan. Kudune kowe apal karo watekaning Panakawan. Bagong kok nganti kaya ngono kuwi sebabe apa? Karepe kepiye kuwi jane tok pitung dhisik. Aja agan tanpa pitung mengko mundhak. Kesluruh dalan sing ora bener lho Janaka. Sampun boten saged ngampah dhateng. Mubal babaling kanepsa kula krana kula mireng pangandhanipun Koko Prabu Baladewa. Mila sak mangke nadyan kula nuwun sewu kathah ngandhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu paripaksa sak gedhagan menika kula boten badhe andhahar pangandika paduka Koko Prabu. Terus karepmu Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Ya ora mokal wong sing digebang Yai Ratu Banowati. Mongko Kresna ngerti seri-seri ngatine adiku lanang Madukara ya, Yai. Yen to pancene wis wegah napa marah nampi pitutur becik ora cengko dikandani nek ana apa-apa sangganen dhewe Janaka aku mung nglatake saka kadohan. Kutak kondo karo kowe ya Semar nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Eh, sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani. Kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng Negara Ngastina. Ngebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Kanggong. Apa ya Mir? Nata isi naya anak sampai naya dewe. Bagong kowe kok setan kowe? Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe? Bagong kowe ngisin-isin ke bendara ngisin-isin ke kula warga. Gong, sembrono ya sembrono yang orang kaya ngono itu kok banget nek sembranamu kaya ngono kowe. Se. Kok siyek? Ada apa? Aku ranguyu. Ngundak mengtok jak sembrono. Ada apa? Kenapa? Daramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo daramu Banowati. Mer, he. Sapa sing ngomong? Daramu Janaka. Gus. Agus. Agus dungkulmu kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku boten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang adu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong,
aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebang rias maning para Pandhawa. Kulo ora ditutke Bagong selawase urip yen to pakartimu kaya ngono. Mangke riyen. Kula niku teng omah. Ya, Pak. Bu. Wah. Ya nang ya, ora ngerti. Ya terus, ora ngerti. Ora sing bantu aku siji lho. Kula niku teng omah, kalih bojo kula, kalih anak kula. Ngopo? Ora ngapa-ngapa, ora ndek apa-apa kok. Neng kula nang omah. Rasane dadak kowe gawe pawadan sing ora-ora. Kowe manut karo Janaka apa ora? Nek kula manut, manut tak ajokke ning perdata adil negara Ngamarta. Dihukum mestine ngono. Nek kula ora manut, tegese kowe abdi sing ora manut karo bendoro. Terus wajibe aku ing matrapi pahukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah. Meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk. Piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong kuwi wis ora. Ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki, Tra? Aku dhewe ya ora ngerti lah. Kok meneng wae makler ya aku. Ya setan ora ana kaman kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kahanan lho. Dinteni wae nang negara Ngamarta iki saya yo. Iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning kletus pelok. Apa ke jenenge? Aku sak rungokke nganoe lho wong. Ngomongke apa jenenge? Saloko-saloko sing ngapi ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan rene. Wah wis, monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Lali to iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyu-guyu. Marane aku melu guyu. Ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Ini ora mlayu sifat irung. Rekoso urip ulare. Jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyata manono. Zlep. Aku wis semlangke nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisis di ngono-onoke. Wah kena ngusus lara tenan. Pedot ususnya mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak, saya cedak. Wes. Bangane aku urip ya mung gawe sastra wirang. Nyemplung segala tak ikhlas krepatiku. Titip anak-anak ya nem. Aku pengen terus nongol kowe.
aku ora iso ninggalke kowe. Adikku. Adikku tersentuh. Aku nang kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning gon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ning kono aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kang mambange banyu ndul-ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ning kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung wuto, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu pere. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung iki kolorku iki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Gono ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Uang kok tanpa sirah raya. Wah, wis jeneng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung negara wae aku. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Enggak nek saya kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ra jamak-jamak. Setan iki. Tak kira iwak e. Tak singgol kok ambyar. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh burontoya ingkang padha sambat-sambat wala kecemplungan Bagong. Kemambang mbok mati mbok urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra. Thank you.
bang wangaruno katine traning uga rapuh sataning kukilo ring kanigara saketar mong kene donga engkong pler bobo sing pine panca jati ambro semene gede ini ki belum di mata barang apa ini yang jeneng keingan apa ya kura-kura jagat tiwo padoro weh sangusan sistem Hiladala. Se. Cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, satone kowe. Terus we marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun berarti kowe kan jenenge ulun kita ora dong kita dengkulmu mlocot aku Bagong dudu kita ngene Bagong ngono ngene kita tak kandhani ya dundang saiki kita narto kandhani lho kita ki kowe paham wis ngerti nek kita ki aku kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wo, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya? Dikandani kita. Kita ngandani Mbuya berarti kita itu ngerti karo Mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun bujer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Yo. Ah, kini ngerti. Pukulan siapa? Pukulan Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis? Rodane endi? Bagong wis, Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek ku banyol. Iya. Ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna. Bagong, ulun bakal takon rawan jeneng kita. Kita ora ono. Kita kuwi kowe. Apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra? Nganyut tuwa ki apa? Lalu kepengin golek dalaning pati. Ora ketemu e. Golek dalaning pati ki angel.
Kena golek dalane. Burung. Lagi arep ngono kae diwayah. Kaya do pinter-pinter. Solekan barang dolo pimi. Merga ngono pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pikulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banowati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pikulun. Pripun? Sampeyan ora iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, pikulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungung. Gumun kok bungung. Kula malah gumun, pikulun. Kok dadi kita kok mlebu teng jerung banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Pinten buat? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing dipareke marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa, Bu Kulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa, Bu Kulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Yen ana lampune. Wis, Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegesan, tegese. Orang pakaryan biyen e. Sanjuk iki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus ulun dandani. Ngelek tak tonyo lho, Bukulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo katok kolor kaya mengkono. Anu Bukulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula ora. Menurut dandani sono apa? Wis manut lan jeneng ulun kita nggo ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagonge loro? Iya. Kita-kita. Kita-kita. Iya. Keparat. Panus maning jajalanan. Gugu karape dhewe dusdruk semalane nagra-grahe bumi terus sinen iku sing membo dadi kula pukulun-pukulun ulun boya bakal njrentrehake nanging kita ing kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sago, sago. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestakake dawa. Siap, Bro. Pukulun ampun ngelucu sama niku dewa. Malah siap berapa barang. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmoyo winayo wing asepi sumimpen dalanging kalbu pambukaning warana limet enteng kleru. Wis. Kula wujud napa, Bulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu kaya Raden Janaka. Mudiar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, nyuwun kagungan garwa Mbak Dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejah langsung tak kedepi cening.
kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku wae tapa ngrame. Aduh nggih Sentika, wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggone tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulu marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sentika. Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Kulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Kulun. Iya. Kancing gelung ora ana, nggih, Pak. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapan ing petit ulun. Petit sing pundi? Petit iki. Lho. Iki petit. Kula mancik mriku ulun nuncalke tekan dadaratan. Sendika ngesaken dawuh. Piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis toto-toto. Sampun Bu Kulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godo gitik. Jare bagus, pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan godo gitik. Wis. Ulun nuncalke nun iki ngestaken dawuh. Jaya merteh mbangin bodoh-bodoh. Sopo sing arep kira-kira memirang karo aku? Tak cedhakane negara Ngastina kaya ngapa kahanan. Singgian mekaten. Nah terus Bagong piye? Kok ora Bu. Kula sampun mboten gadhahi raos kecalon. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung.
kandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu mara coba. Sawangan kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangan kaca paisan iki. Pundi kok Prabu? Iki to. Gunakno permana jati netra batinmu gunakno sawangan epe-epeing pun Kakang. Ing kagiyat risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempet kampet. Dosang reknaning bawana om panus maring jajalan katone nyemplung segoro jebul malah minggok dalan mapan ning taman negara Ngastina kendarat maning sanepa bagus. Aja bayem ya. Inggih. Tatobat wae sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Ih, nyun pamunten iki lho, mangke. Menawi kersakaken menapa-menapa kula kartu tu badhe ngladosi. Ah, iwalah. Sa ora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae lah. Digongso lali mamah sak kayange batu-batuan panjenengan nika kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho Kakang Bu, Kakang Bu kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janoko. Inggih. Dimas mboten nginten babar pisan menawi ponokawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang mboten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kenapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Aja edan, mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong mriku leres? Batu-batu wis kethih pangapuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis mutuh, tak caosake marang calon guru lakiku. Guru matematika, guru matematika. Iki menika badhe kula sembah, sembah ing badhe kula sungkeme namung ki lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu, laku tatus mekaten lampanipun Bagong kowe ingkang malih kiblate Kakang Mbok Ayu Banowati Janaka ora trimo ditenono aku ingkang bakal merwoso lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati aku ingkang bakal merwoso karo kowe. Wah ganggu terus bocah. Leres Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken mboten purun badhe kula cempalani Kakang Prabu kula dipun getak Bagong saged kontal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe iki mulo aja sok kesusu. Lajeng sak menika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko ana pawongan teko ya kowe sing bakal gawe padhang kana negara Ngastina. Kan bisa madangke kananing Nyai Ratu Banowati Kakang Prabu nggih paduka kanjeng Kakang. Inggih.
ana pendhita tuwek. Tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Kuwaya tejo pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lho. Karo ratu kok ngontake dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleyang kabur nganginan. Mendung kebaraten. Ing ngendi tibane? Ya kuna ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Gitik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Gitik dasar ora nyata. Janaka wonten paring adhaw. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Gitik. Kowe ora takon sapa jenenge adimu, adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo seneng mburimu kuwi. Iki adikku, adimu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk polpen wae. Cekat-cekat. Yo. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Meng biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane to. Kata-katane kita ae apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok diapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ae ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Wila apal tembang barang kita kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asri, tenang. Aku njaluk patine. Wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adiku arep tak njaluk patine. Wis ra iso. Gelem ora? Gelem. Tenang, heeh. Ngapusi tenan ana, katutke dosane. Ndi menungsane ning taman Kasdilengleng. Taman Kasdilengleng karo taman sari ngendi? Taman Negara Ngastina cak goblok banget ora. Taman Kasdilengleng iki Taman Negara Ngastina karo taman sari beda goblok. Iya ya taman nyang. Ora. Iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Asem suarane padha. Rumane ya padha suarane padha. Ya padha wae. Wis edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki manusane ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Ini kalau ponco petani. Kowe arep ngopo kowe? Kowe wani gawe kisra negara Ngastina. Kowe sapa? Begawan Gada Gitik.
yang bakal ngerampungi nyawamu. Ah, mati dah aku, mati bareng kamu Juni. Cara dalan-dalan biyen ngono kuwi ya Mas. Kok serem banget iki. Esuk-esukan cacah do nangis kabeh wis. Ameng ngene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti sawur-awurane jangan bening. Saiki kok kowe kaya meng jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cewek bae ngopo to kowe? Ha cacang nengku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Godho Gitik. Mendhet pusaka inggih menika Sela Gumuk den tutukaken wonten mestakanipun Kilurah Bagong. Ical wujuding Kilurah Bagong. Nenggih. Gandarwa sapu jagat ingin tenggo ringin kurung negari ngamarto Begawan Godho Gitik ilang wujute babar Kilurah Bagong. Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget iki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Wo, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki ra jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ini ngopo? Ih, namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik ngono, sok meneh. Oh, ndek. Sok meneh iki ora ngono kuwi. Gawe ku cemas maning sun. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becek. Oh sampe nakmu dhewe. Anjur terus piye iki maksude? Jlentrehe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong iki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye iki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Wah, jelas iki. Lakon ra jelas. Wes ora ana kudune kowe nggawa wayu apa lah wayu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih kula kemutan. Lah gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis tak tampa. Mlebu to Pak Gong, masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali nang ringin kurung. Ih, nyuwun pamit. Bimo kang simonato ngasasma walindu lawan angin ong ing ong Kresna kakangku Werkudara piye Bagong eleng kono sing lupa dudu Bagong nanging sejatine ana ingkang mimba Bagong sapa
jim sapu jagat yang mapan ning ringin kula negara Ngamarta tilas patih Ngendra Prasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana siji-wijing kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumene nek tumandane kuwi ampun ngantos sak kempenake dhewe kek. Iya. Dipetung tunolan batine. Nek tuna ya aja didol, nek batine ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Pak. Semar anakmu isih urip, Pak Bagong. Petro, anakmu isih ah Bagong. Gareng adimu isih ah. Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok Prabu. Endi, endi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lain. Iki menung sanes sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika jim sapu jagat ing tenggone kene kru negari Ngamarta. Lho, jim sapu jagat? Inggih. Malik Bagong. Inggih kok. Heh lah edan. Tak kung-kung-kung. Nek ndodok iki sing pas. Sampai di Gondoro Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Yile ndase. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.